niki gandeng Mbak Apri karo Mbak Mini kepareng lenggah ya kene. Diaturi pinarak ana tengah kene. Ya. Monggo mriki Mbak, mriki yo mentaram. Turun. Mas Bagong. Selamat pagi. Gengjing. Saka gengjing. Ya mereka wis kliwat saka jam 12 nggih. Injih. Anu, kula wau midhanget ngendikanipun wanter ngendikanipun Mas Bupati. Tahun ngajeng wayangan kudu spektakuler. Nggih. Lan tahunipun kuwi tahun cantik ulang tahun yang ke-222. Ateges sinden menika kedah memenuhi kuota 222. Mula aku harus mengadakan program yoga-yoga sing enom kaya bontot, rangga, kasih kudu golek bojo sinden saka Jaban Rangkah diboyong ning Klaten. Nggo memenuhi kuwi. Nggih. Ngantek ngono kuwi. Ngantek piwuh budidaya. Pokoke nek duwe pacar liyane sinden dipegatke. Lah kan datang golek Jaban Rangkah lho, Lek. Lah wong sing sebangsamu sing gojak-gajeke akeh banget tok. Engko merantasi apa ora? Kula diwengku adiayunke ngaluhur piyai Jaban Rangkah tak tolak. Pokoke penting aja ngantek metu. Oh, Jaban Rangkah ki ya wong. Gendruwo. Ya aja nesu. Mbak Apri. Dalem. Kula matur nuwun nggih, panjenengan wis sengkut gumregut nggerakke para ibu-ibu waranggana hebat-hebat kelas. Sami-sami Mas Petro. Kula kridanipun kula. Nek Apri mung adol layu. Adol formulir mripun kula kan asli murni. Sik. Adol formulir piye? Lah. Coba dudono sing adol formulir sing piye? Signal puni kanca-kanca sinden niku kula sedaya. Terus? Sing ndadake seragam iku nggih kula sing moko ordinir. Apri niku go jeneng. Napa leres ibu-ibu? Lho, Sukimen iki marake Dareda. Disuwun manekung ning omah ngono lho terus. Menika matur sembah nuwun ibu-ibu sedaya. Menika. Nggih, sing paling paguyubane ora to, Mbak? Namine napa nek ibu-ibu? Menika naminipun nggih Gudaka. Oh, Gudaka. Ora asline eneng apa ora? Silat. Silat Oh, itu silat. kepanjangan dari Sinden Klaten. Oh, biasa. Nggih. Ning nuwun sewu Mas Petro. Nggih. Mengko sing lenggah dhewe sing ning kiwa kono kae diparingi kompensasi. Pripun? Pokoke sing kiwa dhewe kae lho. Mergone cerak Speaker. Dan speaker terus kupinge arep bedah-bedah. Nyuwun kompensasi teng THT. Ya perjuangan kok ya. Biasane ngantuk dadi mboten ngantuk kok niki. Pripun Mbak Apri? Pripun? Pemanggih panjenengan pagelaran pada malam hari ini. Luar biasa sengkut gumregotipun rencang-rencang Gudaka ugi ibu-ibu pesinden menika sangat pantes dipun apresiasi lho. Lah wong gambyong ning nggon telesan iku sida hebate kaya ngono. Lah kula mentenggalengane Gambyong lho, Pri gambyong. Lah ya pas acara galengane gambyong apa? Acara panen raya. Oh, lah ya genahno kok gambyong kok ning galengan ngono lho. Sujokne aku ora sida gambyong. Aku kan jane dipiji, Mbak Minten ngajeng nggih kembangan gambyong mboten mawon nek kahanan udan ora ya ora aku beser terus. Beser kalau ning kono. Rada mancing lenggahipun anu Mbak. Ngono lho dadi ben-benan. Nggih. Mangke menawi nanjakaken sinden nek gur loro-loro wektune ra kamot. 5-5 apa 10-10. Ose aja gawe praperan dhewe kira-kira iki panggonge piye iki mau dienggo ngadeg kabeh wis ngene iki wis gawangane iki wis. Kon santen iki anyar sedanten kok Mas Petro, Mas Gareng. Anyar ngono kene. Lek wis ngene iki mentiyung. Mboten mentiyung. Mas Boim, ya jenenge dadi pengusaha teratak ki babakan paribasan ya diudi ya isi. Ning kudu nganggo prihatin barang. Wong nyambut iki diprihateni. Isoh yoso nek ra diprihateni. Lho men piye bakoh. Ya kukoh ngoten iki nggih penting. Jam 09.00 micek lah. Nggih. Pateni riyen mboten napa-napa. Hal yang biasa. Gara-gara kata anggrek niki lho, Pak. Apa aku
kerusuhan biang. Kowe iki yane metu kerisiken. Lah ngapa? Biasane jam 1 kok. Menika matur sembah nuwun ingkang rawuh. Nggih, nggih, nggih. Ki Anom Dwija Mas Kangkong. Kangkong. Gusti Benawa. Nggih. Menika ugi matur sembah nuwun saking Disperakim ingkang sampun napa? Ngampilaken halaman RSPD. Oh, nggih, nggih, nggih. Niki gratis tis ya Pak Apri. Gratis tis saking Oh, niki ora Disperakim. hebat di sengkuyung kok ya. Menika Sawise ngene rak wis ketok, Mbak. Nggih. Kemanunggalane ing antawisipun para pejabat kalian para kadang seniman. lah. Nggih, kados Mas Bupati paring dawuh ngrumangsani lagi tahun iki, mbok menawi ya lagi penyesuaian nyatanipun paring dawuh tahun ngarep bakal diwadahi, bakal disuwi lan bakal diwontenaken pagelaran ingkang hebat malih. Nggih. Wis sing jenenge kriwikan dadi grojokan ing ngeten iki. Geguyon dadi tenanan. Wah, saestu. Ana segaran mung Mas Tantut, Mas Dono, Mas Boim, Mas Jalu, Gatot. nggih. Nalika semanten arep digelar wonten lapangan segaran mriku. Nggih, terus wonten pertimbangan malih arep digelar wonten alun-alun. Nggih. Lajeng ngemuti kawontenan digelar wonten RSPD mriki alhamdulillah sampun kasembadan. Lumayan. Sembah nuwun Mas Agung Bakar. Nggih, Komandan. konsumsi saking Cabe-cabe. cabe-cabe. Catering yang luar biasa rasanya hebat. Nggih. Kowe kejaba tenaga lan pikiranmu, kowe urun apa, Min? Tuh, kowe. Aja mung tenaga lan pikiranmu tok. Oh, kok ki wong kondang kok jarene wong Arep ninggali apa? heeh ninggali weling piye? Ampan. Ninggali apa ngono lho. Niki kanca-kanca anu Pancali, pagiku kula kan gawe bubur. Lah, kula ya bubur ya panganan lho, mirasa lho anget-anget wis mlengket ning gulung lho nek wong tuwa. Lah sapa sing doyan mangan bubul? Bubur. Bubur. Sanes bubul. Nek bubul kula itu kok simbolis. Iki simbolis. Bubur nggih. Bubur sanes bubul piye kok ya jenenge didramatisir lho. Iya. Lho, sing jemene cantik-cantik mulus kabeh gelokno sinden berbatik rak ya aku tok. Sinden kok nggo kebayak kualik bareng ya apa liyane do ketok peni-peni kok makono kaya genter dhewe iki piye. Lah apa kira-kira ki ora ndandake dhewe apa piye? Lah, Kula namung utusan, rak ya kula mendelegasikan orang apa kok kudu kula. Artis pinunjul kok ora utusan. Kuwi kebayak kowe rikala umur 24 tahun kae. Gak iki piye ya judeke iki. Ya serapap apa. Nek wong ayu paribasan inten iki ketutup lendet yo tetep inten. Ketutup letong yo tetep intan berlian. Tetep letong. Arep dipaiko pripun ya tetep cantik. Nggih, niki gandeng anu napa Gustine rawuh nggih mboten anu ketang anu Diaturi. disuwuni berkahe. nggih Toti. Nggih. Mboten ketang Kali UBG, monggo. Nggih. Nggih. Kali Pak monggo. Kakak. Ti nyuwun dawuh Ti supados dados pamecutipun para kadang Gudaka. Terus ugi kula matur nuwun kalian anu Sinten? Om Kesno. Wah iya. Wah, ser. Penting. Tepuk tangan kagem Om Pak Kesnop. Semangatnya yang luar biasa. Wiwit jam 8 esuk nunggone Nggih. Mas Boim nata tarup tekan mambengi wau dalu niku. direwangi ngasta laptop, ngasta printer lho. Piye? Mong betake kepengin napa nyengkuyung iringan niku ya men hebat ngoten lho, Mbak. Nggih. Mbak Apri. Nggih leres mau dalu Pak Kesno luar biasa. Sedinten wonten mriki lho. Ora nekake Pak Dokter Sukesno ya, Jas. Monggo Gusti Benawa. Monggo Ti, kepareng pinarak wonten panggungan. Iki tak pethuk nganggo prau layar kur jumeneng meneh kabeh. Ya, monggo. Pripun niki hasilnya niki mengke pripun kok jumeneng melih niku. Aman Pak, aman. Aman. Oh, aman. Pokoke sing goyang aja banter-banter. Nggih. Yo, prau layar, monggo ibu-ibu jumeneng sedaya. Monggo, yo. Kanca ing dhisik gembira, alir-alirap banyune segara. Anglian numpak prau layar, yen dina Minggu
matur. Waalaikumsalam, sugeng dalu. Ki Bayu, Ki Tantut. Sungkem kula, Dik. Nggih, dawa sami-sami. Nggih, matur nuwun, Tik. Kula niku janjane di dawuh munggah niki nggih melu dedekan. Lah enten apa ta, Dik? Wah, panjenengan ora ngerti Pak, panggunge niki wis goyang kok. Mboten menika khusus kangge nginggil kok, Dik, menawi ngandhap mboten napa-napa kok, Dik. Sing kandha sinten wong kula munggah mriku pun ndredeg kok. Niku jenengan. niku nandalem ingkang Alzheimer ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Amin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Mugi kasugengan kasarasan kasarira dening panjenengan sedaya. Mliginipun dumateng sedaya para seniman dalang senior-senior. Ugi para pandemen budaya sak wilayah Kabupaten Klaten lan sak kiwa tengenipun. Amin. Ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing RSPD Klaten bersinar. Ingkang wigatos sami sesarengan mirsani gelaring ringgit Pacucal setengah dalu natas. Mboten ngantos esuk Dik, ngantos. Oh ngantos enjing. Enjing niki Dik saestu. Nggih, ingkang dalangipun digulekke sing dudu menungsa-menungsa lumrah. Nggih, basa tuyul. Kok saged ngoten lho, Ti. Liripun pripun? Sing kuat nanggap dalang niki sapa tak tekoki? Nggih, sing tekan atine ngoten. Ah nggih, sing kuat nanggap pesinden semene akeh sinten? Budaka ngoten. Niki yen mboten atas kesadaran pribadi yang mendalam demi kesenian dan Kabupaten Klaten mboten bakal kelakon. Tepuk tangan kakek. Para dalang, para seniman dan pendukungnya ugi para pengrawit-pengrawit nika. Niki dalang kabeh. Hebat-hebat kabeh. Gelem teko, gelem rawuh, melu nabuh memeriahkan penutupan Hari Wayang Dunia dan Hari Wayang Nasional. Nggih. Ingkang dipun pengeti saben taun wonten ing pundi kemawon. Kleresan dalu menika dipun pilihaken tus-tusing dalang saking asli wilayah Klaten. Inggih menika panjenenganipun Ki Pamungkas Prasetyo Bayu Haji menika bontotipun Ki Ageng Anom Surata Lebdanegara. Yen ngaturi Ki Anom ngangge Ki Ageng, Dik. Nggih, amargi beliau sampun dalang senior, dalang mumpuni, dalang hebat, dalang kondang, wenang panjenenganipun menika ngagem asma Ki Ageng. Nggih. Lajeng Ki calonipun Ki gedhe sanget Tantut Sutanto. Menika mboten namung hebat wayanganipun, ugi pawakanipun ageng. Duka menawi nampanipun sanesipun ageng apa mboten kula mboten ngertos. Menika kedah dipun buktekaken rumiyin nggih Mas Tantut nggih. Ngaten nggih Dik. Menika ora istilahipun panggilan hati. Krana Tantut menika nadyan Mas Tantut niku ten Malang, panggilan hatinya Klaten. Mas Bayu niku wonten Makam Haji ning panggilan hatinya Klaten. Dadi nek carane wong bal-balan ngoten, ini timnas ini mengumpulkan unsur kekuatan Klaten niku ngeri Dik. Ngeri. Niki mergo cikal bakal, Dik. Lah nggih. Cikal bakal leluhure niku saka Klaten. Dadi mboten iso ditinggalke, Dik. Nggih. Niki nek mboten jiwane piyai asli Klaten, tangeh lamun kelakone di nglumpuhi kados ngeten iki mboten gampang. Mila ngeten Mas Bayu kalih Mas Tantut. Nggih. Sesuk piyai loro iki ponak aku iki tak kon tuku lemah kok masing-masing 2000 meter do gaya joglo ning Klaten. Ngono lho. Oke. Tantut yo gawe kok merengut ki ngopo? Amin, ngoten lho. Amin no. Keriyen kanan Dongake kok Kok bingung ngoten lho. Cita-cita itu boleh. Engko Mas Tantut duwe padipokan ning Klaten, Mas Bayu ning Klaten rak wis dadi ora ninggalke Klaten. Paham gak sing tak omongke? Paham. Lah iya. Paham kok jerumen. Cemen iki ngopo? Ngeten lho Dik, nggih to, saya to Dik. Apik, pun. Dan yang lebih aplaus lagi untuk teman-teman ini, bahkan serupiah pun nggak mikir masalah amplop. Ini tepuk tangan untuk adik-adik seniman muda ini. Kula niku nek dheweke niku mboten nggadahi kesadaran yang luar biasa terhadap daerahnya. Ora mungkin, Dik. Kamangka niki kanca pengrawite dalang-dalang kondang lho. Enten sing derek Om Kangko, enten derek sing kula pun nate sementara niki pun nate ningali dalang-dalang sing dalu niki mboten pentas niki dalang hebat kabeh, Dik. Nggih. Nggih.
Niki nek teng dusun-dusun pun nyelawe kabeh, Dik. Aduh. Mboten ming 17,5 tadi. Nggih mboten nek somben pun mboten enten. Nah, 17. Nyuwun donganipun Ti, monggo. Nggih, dados ngaten. Puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Dat ingkang murbeng Dat. Mugi-mugi sedaya para kadang dalan utaminipun ingkang nindakaken tugas dalu menika dalang kekalih ugi para pesinden. Sekawan Ti dalangipun Ti. Oh, dalang sekawan ning ya. Tak ingkang lenggah menika Mas Jalu putranipun Mas Jalu putranipun Dik Sawargi putranipun Mas Bagong Ki Pono. Tomo Pandoyo Niki kalian Dik Gatot putrane Mas Mas Gatot Bagong. putranipun Mas Bagong Pono. Bagong Supono. Nggih. Dados menika tasih sederek sedaya. Nggih. Menika mugi-mugi kaberkahan dening Gusti ingkang Rubeng Kawasa. Nggih. Pikantuk syafaatipun Amin. satemah anggenipun tansah ngleluruhi dumateng kabudayan khususon Ringgit Wacucal kagem ngluhuraken asmanipun wilayah Klaten Amin. tetap terjaga dan Amin. terus jangan sampai berhenti. Amin. Matur nuwun. Lajeng badhe nembang napa bawa Ti monggo. Nek kula niku mergo wis tuwa, Dik. Lah pripun? Biyen jaman kula umure tesih sak pras niku. Nggih. Walah sapa tak tantang, Dik. Aduh. Sapa men tak tantang. Nggih mung mbok menawa pesenden-pesenden iki sing dereng aku kula tantang. Lah mbok niku nantang anu Sukimin gitu. Apa niki Ti? Niki Kula Ti. niku tau kapusan, Mas. Lah pripun? Rumangsa kula wong loro niku mbiyen niku asline wong wedok. Nggih. Madol nggih ngoten nggih. Saestu kula pun nafsu lho, Mas. Nggih. Sumpah demi Allah. Langkung Langkung nafsu kalih kakas ngeten niku. Sakniki nafsu nggih pareng kok Ti monggo. langkung kalih Mbak Apri niki. Niku nek pun nyandang utawi ngagem busana ngeten niki. Alah. Wis sirna sipating kakung. Waduh. Bles. Kaya widodari Wilutama. Jarang. Jaran iku, Pak. Ajaran malah. Niku Nggih, hebat, ngoten nggih, Ti. hebat saestu. Dados Monggo. menawi Bapak Bupati Kalawaw ngendika bilih acara seperti ini nanti akan dibesarkan. Nggih. Nggih, namung kula makili Mas BG nyuwun pangapunten. Pripun Ti? Kepeksa kula Kalawaw madosaken kursi kagem panjenengan lenggah wonten mriku mboten pikantuk. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten satemah panjenengan mboten saged mirsani secara nikmat. Nggih, nyuwun pangapunten. Mangke taun wingking kula usahaaken, kula usulaken dhateng pemerintah Kabupaten Klaten supados panjenengan anggenipun menikmati pageliran ingkang spektakuler. Benjang menika ler. Kuler apa ler? Ler. Oh, ler. Nggih. Spektakuler menika langkung nikmat, langkung sekeca. Nggih, kita support panjenenganipun Bapak Bupati mugi-mugi mboten namung acara sepindah menika. Nggih. Ulang tahun kabupaten nggih wayangan piyambak, lajeng kemerdekaan RI ugi wayangan piyambak. Lajeng mengke minggu kliwat apa? Selasa Kliwon. Selasa Kliwon ingkang sampun ajeng wonten mriki menika tasih dipun lajengaken. Dalangipun kathah sanget, Dik. Nggih. Nggih. Nggih mung emanipun Mas, menika pancen radi beratos. Kala rumiyin menika dalangnya 10 sing nanggap 100. Sak menika dipun walik dalangi 100 sing nanggap mung 10. Dados menawi dalang menika mboten mempunyai kreativitas yang luar biasa. Pancen radi rekaos. Nggih. Nggih. Tujunipun dalang-dalang Klaten sebagian besar mungkin 99,9% sedaya saged nabuh. Dadi nek umpamane ora mayang iso nabuh. Nek kados kula kan mboten saged. Kula mboten saged nabuh. Sagedipun apa Ti? Yang-yangan mesti golek Allah. Oleh nomor 1 ya mesti golek demen, golek demenan nggih. Ya ora, andane kok. Ti. Yes. Jenengan niku tinulat Sinudarsono lho. Lho nek mung perkara siji niku wong lanang lumrah no. Mbah-mbah kula niku bojone pirang-pirang mangsa kula ora demenan dhewe. Lah mula lek karo aku dhisik tak kandhani, "Ti, kula niku kakung lho, Ti wis ben." Ngono kudu. Ya piye? Kula niku asline malah kepengin anu kalih jenengan niku maine piye ya. Ya, Ngeten lho Ti. Lho. Ngeten lho, kembali ke formula awal niki niku Nggih. sithik mawon ampun kata-kata. Dados intinipun ngaten. Nyuwun pangestunipun supados para kadang menika tansah manunggal lahir batosipun. Amargi menawi panggilan hati dengan kemanunggalan kerukunan
kuncine rukun niku napa-napa kudu terbuka dan semuanya harus transparan. Nek pun ngoten niku kanca-kanca niku bakale remen sedanten ngoten lho. Biasanya sebuah perkumpulan atau organisasi ini urusan anggar pun urusan ngin bayar membayar. Nah, makanya mangke untuk ke depan kan kula pun matur lewat ngeten lewat Mas Agung, lewat Mas Kempes barang matur Mas. Mulai amane, kersane transparan. Mengki dipasrahke ampun wong Klaten. Nggih. Dipasrahke kula. Nggih, bablas mengke. Bablas niku. Ngeten lho iki. Kan nanti agenda selanjutnya setelah ini nanti Pak Bupati pun ngendikan besok memberi ruang dan waktu pada teman-teman semuanya datang ke rumah dinas untuk berkeluh kesah. Istilahnya pun ngaten para kanca nanti bukan hanya saya, bukan hanya dalang-dalang sing sepuh sing senior mboten ning panjenengan arep ngendikan apa ngendikan kabeh terbuka. Yen kena kula kandhani Mas BG niku panjenengan batalke. Lah pripun? Dadi nek rawuh ngene Pak Bupati niku gitu bersikap memelas mawon kali nyuwun supados wayangan niku dikerepi pun ngoten mawon. Pun mboten sandadak aneh-aneh nek berkeluh kesah malam mriku wedi ora sida wayangan. Ngeten Ti, itu kan keluh kesah itu kan secara kolektif to Ti. Nah, kolektif itu nanti diwadahi dengan hal yang baik. Setelah itu kita mengagendakan merencanakan karena nopo Mas Bupati beliau sudah ngendika kalih kula bilih Mas aku butuh asupan ngoten lho. Butuh asupan kuwi butuh ngilmu, butuh penemu, butuh gagasan piye bagaimana nanti ke depan kesenian di Kabupaten. Asupan niku napa nek menurut panjenengan? Asupan niku nggih masukan-masukan ide-ide gagasan kreatif sing kekinian Ti. Nek aku beda ya. Napa? Nek asupane aku nyesep. Geseh meneh ayo Pak. Atas sono kene. Ketake niki sing saged ngatasi Gustine enten salah satu sinden. Sapa? Mbak Monik. Oh, Mbak kene Mbak Monik. Mbak Monik mriki. Iya apa-apanya Mbak Monik. Ayo Nduk, Monik. Yo Mbak. Nah, iki nek karo iki sama aku. Ayo kene. Monggo. Wis. Mbak asupan ta yo Mbak Monik yo. Kon monggo sing ngecake iki. Ya liyane lungguh. Ngantek keserot ning kembene. Ya monggo ketika niku butuh asupan menika monggo. Mengke nek udan deres mengke panjenengan dijamin ora kodanan Ti. Kose saderenge niki Mas Bayu Nggih dawuh. kula nyuwun Alah ajian. pun mboten sama Mas Bayu pun ngoten mawon. Jarak karo arepmu wis aku Kula nyuwun aji-ajine kemben apa niku Mas. Niki mboten sangat nggo aji-aji langsung cegel ngoten mawon monggo. Sir kula nek kula duwe aji-aji kaya sing digawe Mas Bayu ora kula iso mlebu kemben to. Nek niki lagi nyawang tok. Lah sanjange pengen nyesep jenengan. Pados napa wau? Mulai ngantek kualat kabeh. Iki Gusti lho. Kiat napa mboten? Kiat napa mboten jenengan kalian kula? iki semene iki asli apa ora iki? Mboten. Ya Allah. Mboten ngoten sanjange wau jenengan ajeng pados. Lemen iki golek perkara terus lemen. Pripun? Amri iki lho maring masalah. Kiat napa mboten? Nek to mataku tanggo ngemarke. Pripun ngangge kacamata? Ting jenengan kala wingi pun ngendikan kali kula lho. Tenan. Umur wis arep ngancik 70 dungkul wis ora krasa lara ning roro ambruk. Katokan we nek ora semende mesti jungkel. Nggih, tiba. Lah, kok terus kober-kober nginguk babakan ngoten. Niki karepe jane asline kula wis ajeng jungkel, Dik. Pripun? Pun ajeng jungkel mlebu bukir iku. Napa gentos sing niki? Niku Pripun? nek mboten teng panggung niki kula jungli saestu. Iki gandeng ning jero panggung ya kula Terus napa isin kajenge ngoten. napa kok dijungkelke lho? Kula ten mriki lho. Niki kula nyawang niki lho. Kula ten mriki. Nyawang brose niki. Oh nggih. Nek kula rupa mboten Pikiran Bros napa? Awer-awer apa nggo nutupi ngono to Mas. Nggih ditutupi mawon. Gusti Benawa hawane pengen wudu mawon kok. Nggih, monggo Ti ngersake lagu napa? Pun lagu menapa kemawon kula Nggih. sampun cekap sedaya lembat nyuwun pangapunten. Pokokipun sedaya warga masyarakat Klaten mendukung bahagia supados acara seperti malam ini tetap diagendakan dilaksanakan demi kemajuan budaya dan menghibur masyarakat Klaten. Tepuk tangan untuk Gudaka. Tepuk tangan untuk Gudaka. Nggih. Lek men
Kuwi mau nggo jero kemben kuwi mau tenan apa ora? Timpun to. Niku Mbak Monik ampun legasi Wis, disusul Mbak Nina, Mbak Elizabeth, Mbak Ayu Agasta kali Mbak Desanta. Niki wonten ingkang anu napa ngaturaken tembang Lestari. Monggo niki ya karya anu napa putra Klaten. Mengke anu timbang mengke malah geblak ten mriki dados gotongan. Nggo bar niki mandhap kali. Kula nyuwun pamit tak mandhap, Dik. Bahaya tenan, Dik, ten mriki. Saestu. Mane mboten nomor-nomor bareng perun niku wawah jan. Niki tangkantun. Ampun mandhap rumiyin. Waduh banget. Ampun mandhap rumiyin. Diboyong ning Keraton Solo lho, Nduk kowe. Oh, lah nggih. Sing ati-ati lho diboyong ning Kula Keraton. derek nggih. Derek Gusti ning Keraton. Heeh. Kula derek iki. Kasendake kaluhur. Nopo tasih kiyat to? Apa tasih kiyat? Kowe nek dadi gotongan kowe tanggung jawab. Ora, kowe sik. Kuwi tak bayangke nek ujule ku nyekel calane Nah, kuwi. ora. Lek meni jalur Kula salah melih. Sampun monggo-monggo matur nuwun Mas. Mbak Ayu Agasta kalau Mbak Nina kalian sinten mawon. Tangkantun dimonitor kalian Pak Ustadz Sri Setyo. Oh nggih. Sembah sungkem kula Bapak Ustaz Kula Pak Trisno. Ustaz. Nah. Mereka ugi rawuh perwakilan saking Sanggar Semarang. Oh nggih. Bu Dewi sugeng rawuhipun matur sembah nuwun. Ibu Mulek prawuh. Monggo-monggo niki wau ingkang anu kula aturi Mbak Nina, Mbak Elizabeth, Mbak Ayu Agasta, Mbak Mriki. Monik kuwi Mbak Desanta. Nggih, monggo. Monggo mriki dipun aturaken lagu Lestari. Jaipongan Jolali nyawang Monik malah melunggup belak. Nada tadi trinetro terusan. Monggo Ya. nanti majeng mawon. Ora dimajeng mangga-mangga ditata sing kanthi. Yo, blockingnya. Mbak Moni kawas. Je pripun? Pun demes kok niki. Nah, ana jane ketipung lho ya. Kleru ngeplak ayo. Monggo diaturke Lestari. Monggo.
Karya dari Mas Vito Fernanda. Nggih. Menika putranipun panjenenganipun Dek Rinto ingkang ngasta sinten menika. Wah, putranipun Pak Rinto. Nggih. Wah, jane. Allah tanpa rupa. Allah, wis Allah tanpa rupa. Niku Nggih. putrane. Wah. Niku ndidik putra sing hebat ya Mas Rinto. Wah, putrane dadi kabeh kok, Mas. Mbak Mimin iki mbok ya ora ketang sak jenglingan ya nyuwara. Kula ki kangen karo sampean lho, Mbak. Mengke sing den liyane terus ngedrop ngenteng sonten kula. Mengke kinten-kinten kan nggih ngembang rasa setunggal mbok setunggalipun to menika Mas Petro. Ya sak boten-botene panjenengan iki rak senior to. Oh ngaten, dipun keparengaken Ji. Ora-orane iki leluhur ngono lho, Lek. Nandar leluhur. Tempane napa coba? Nggih. Didum karo Mbak Apri. Lan derek dedonga, Mas. Nggih. Muga-muga pasangan Apri Mimin tetep lestari. Amin. Mergane Amin, kan amin, akhir-akhir ini banyak kanca-kanca pelawak sing Pisah. Nah, Oh nggih. muga-muga cah loro niku tetep lestari. Tidak kalah penting Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih. Pripun? Derek prihatin karo sedulur-sedulur awake dhewe sing lagi kena bencana. Wonten Sumatera. Nggih. Sumatera. Nggih. Niki insyaallah ya Mas ya, mengki Insyaallah, insyaallah. rencana niki mengke para kadang-kadang sasamunipun menika badhe ngawontenaken inggih menika ringgitan untuk donasi penggalangan dana. Penggalangan dana. Nggih, niatipun namung kepengin ngenteng-entengi utawa napa sabiyantu ingkang nembe nampi musibah. Nggih. Nggih, insyaallah muga-muga kasebadan. Amin. Yo, dibawani napa Mbak Apri? Mbak Mimin. Nyuwun bawanipun. Lho, Mbak Apri lagi muni ngono. Wong ayu ku nek muni sak limah ngono kok ning ati iso kumesar kae. Lah nggih to. Nek kula mboten kagem lati kok. Pripun? Saking manah ingkang anu tajem menawi kula menika, menawi Oh. ngendikan menika Ji. Nggih, coba napa tembange? Apa nak? Perkara kula nyanyike kanca-kanca. Jumbo karo kahananmu ya, Lek. Heeh, nak. Nggon manuk ya, Apa? podang kuning. Wah, nggih. Nadyan wujuh temung peksi Ing
ngatasé murite Mbak Mimin dadine ya kaya mengkene iki Mas Petro. Mriko siswa kula ingkang tasih mambu kencur dereng lanyah menika termasuk dereng lanyah siswa ingkang dereng lanyah. Lah kok gurune mambu laos. Kebak panu. Tak mambu lemah. Apa? Kalian mriko lho. Ora wong juragan juragan. Ganti Mbak Mimin ayo. Sampun dipun keparengaken nggih menika. Monggo, monggo kula keparengaken, monggo. Halos manis. Emang uyuh. Dadak nganggo kirek barang. Menika anu apa body language-ipun kedah nyengkuyung ngaten nggih. Ya sekarang. Halos manis nangsa mahal. Sinden senior ya meso ya. Olah vokal. Kudu ayu tok nek kan begegek. Saiki kan visual ya penting sak menika Nggih. menika. Suara banter mike ya ora keceraken. Iso kontrol. Ya, Cak. Tebak. Ayo Mbak Apri. Pengen Yo Mbak Mimin. Goleki. Alah, goleki. Dikapake kuwi. Pressing ngaten kedah wonten penekanan menika. Oh, ngaten nggih. Pancen ketok tertekan jenengan. Tresno kalian seseorang Nggih. dinambaraken lumantar peksi. Oh, nggih. Kalian kula gadah pamundutan nyun sewu. Nggih. Anu pengendang penjam menika mbok Sing dirabekke, jaipong. pengendang jaipong mbok ndang dirabekke. Lah enten apa to? Ingkang dados korban kula terus lho. Ndak Apa? pengen ngejak VCS terus lho. Aku VCS siapa? anu video call silaturahmi iki lho. Aduh. Nek ora ngrungokke bedes iki. Golek isi podang pita. Kok kalau menjinge muntir iki piye to? Kecedhet ora apa-apa wong ayu ra tertutup to. Alah telek. Ayu-ayu kimplah-kimplah kaya Ditelaske. ingkang kula menapa diapri. Oh, Panjenengan oh. Mundur nak, atau mundur. Men para YouTuber ki oh ternyata Mbak Mimin ki cantik tenan, aslinya lebih cantik daripada penyanyi Mersan. Cantik nek kok kadoan nek cerai lho jenggotmu ting tringi kok senengane. Ora apa-apa kucinge wedok ya jenggoten. Niki menungsa lho. Menika menungsa. Oh, nggih. Kok padake Mbang Telon. Iba Kowe nyuara apa kejang elek kok. Mbok disetrumke. Sesuk aku arep anu ngebun-ubun Enjing Haji Jawa Sonten sowanten ning daleme Pak Bagong Darmono. Arep apa? Arti gawe ke lagu setia Mas kesayangan ngono kuwi aku kan ya cocok karakter suaraku. Digane suwane ndek Pak BG digaweke lagu. Heeh. Kok mesti disuguhi. Heeh. Suguhane apa, Lek? Soto. Zaman Covid apa garwane iki ra diajari kuliner liyan uga soto. Jenenge ciri khas. Ngono iki, ya Pak. ngono ning mbok ya sesuk sambel pecel apa-apa. Ya sesuk soto kayak pecel. Kok mah dadi oblak-oblak ngene-ngene. Ora penting ya awar ya. Ayo. Gandeng bisa dadi biar ketrigel ya printing rasite Karemu. Menika sindenipun sinten Mas Petro ingkang kapiji? Sik. Podang kuning. Podang kuning. Mbak Dina Astuti, Mbak Nur Artika, Mbak Puput, Mbak Nur Hayati kalian Mbak Yanti. Wah. Menika Nggih. Nduk Puput izin menika niku au. Nggih. Nduk Puput Monggo jumeneng rumiyin. Monggo. Nggih, mangga.
Mangga-mangga Mbak Dina tapi narak kula entosi nanti Mbak Dina pinara pergi Bu Denok menika garwa saking Sergi Kisingkek. Nggih, nggih, nggih. Ibu Irangga. Nggih menika Mbak Ya Yani. perias hebat ya ini. Mbak Mangga. Bu Nur Hayati lah. Menika dipun tambahi setunggal nggih. Mbak Sri Mulyani Manyul. Monggo, Nah. Dek. Monggo itu diratani kabeh. Mbak Mulyani menika perwakilan saking Kecamatan Ganti Ganti Warna. Oke. Mbak Nur Afrika saking Karangnongko. Mereka sindan-sindan ingkang senior wonten Bunda Ervina Sutarni, Bu Tuki Cawas, Nggih. Mak Warsi, Bu Cici, Bu Tukiyati, Bu Suyut, lho Bu Eni Marheningsih, terus sapa nih tak kelik? Lek men kuwi senior ora kuwi? Aku senior ya, nek 50 kurang 1 kok. Niki gaglak lawas kok niku. Gagrak ora gaglak. Kok malah Gagrak. Apa iku ngomong menyakiti banyak orang loh. awas. Gagrak. Lho. Malah pun pengalaman segala medan kok. Iya. Kodanan bareng kita bisa Bis beton barang ya oke ya. Monggo, podang kuning. Monggo, ayo radi maju mawon mboten napa. Monggo. Maju mangga. Maju, mundur. Saya Bob, Ya. blago kayo. Ya. Murah Bukan suruh. aran cakipun kersanipun wektunipun nggih mboten kedawan. Langsung dipun seragenke, Mas. Oke, Nggih, siap. mangga. Monggo. Ya buka kendang sik. Ya Mas Nanda, seragen nggih. Monggo. Ngerangin nak ya. Genger siter gampang melu nak ya. Dipinjali git. Yuk. Terima kasih. Matur nuwun. Boten kata lompen. Mas Gareng, Nggih. di Bagong, terima kasih untuk Bapak Kanit Intel Polres Klaten, Pak Zudianto, atas perizinannya nyatanipun awake dhewe iso pagelaran wonten mriki. Mbak Pak Judi. Nggih. Lah wong piye? Wong beliau ku ya
duwe tugas ngamanke sapa wae, ngamanke masyarakat. Bakune seneng-seneng kena ning kahanane kudu ayem tentrem gitu, Mbak Mimi. Leres menika. Mboten kantor menika terima kasih kepada bendaharanya Gudaka. Beliaunya Bapak Darwito. Oh nggih. Wah, niki le ngirit-irit tenanan niki. Tegese niku le ngecake niku iso. Dan Iso kawratan kabeh. nggih. Nggih. Ah, Mbak Lala kene. Menika nggih bintang tamune wonten Lala Atila. Nggih. Ayo Dik Lala. Mriki. Monggo Mbak Lala. Aturan iki. Sekarang gugah Pak Rinto. Apa aku? Aku ngopo aku? Mas Rinto apa ora turu sewengi ngono ya to Mas kok saben anu kok mesti. Ketoke Mas Rinto nggih iki jatahe ngempul kok iso nyiter ya Lek. Ngempul kan semalam. Mboten saged nendra. Walah. Kalau nyiter kan bilani nyat. Nggih. Monggo Gerajakan Banyuwangi. Ya. Langsung nggih. Nggih pun monggo nderek. Monggo. Niki garapane mangsa borong terus pundi wong. Manut mawon. Gerajakan Banyuwangi. Engko bar niki awake dhewe mundur lagu-lagu liyane ben diaturke dalang selanjutnya. Nggih. Kita. Kudu ngono. Kene bras-bras ngarep e. Maka yo gerajakan. Nggih, mangga. Monggo, yuk. Gerajakan Banyuwangi, raina bengi, sing tau sepi. Lanang wadya kang nekati, nyanyaken susahing ati. Sik joget khusus lek min, aja liyane. Khusus lek min, sik joget. Sinasa mboten trengginas ta apa? Mboten apa-apa. Wiraga wirasa wiramane pas. Sarepmu. Nggih. Wis arep karo tiarep ya monggo arep karo lemah-lemah ya ngono. Ayo Lungguh ring pasir-pasiran, samburan rare doan, sambil mengan selodoran, wadon ugeru beran.
lanang di kendangan daging asli nyanyi wangi. Terima kasih. Lala luar biasa. Mbak Apri luar biasa. Mbak Mimin pripun? Luar biasa. Biasa. Biasa di luar. Ning tenan hebat jogetan iso kaya ngono. Wah, musur-musur Menika kayak puting atraktif. beliung kok. Ternyata umur menika tidak menghambat kreativitas. Hebat nek anu mabur mau ya nek mabur mau ya. Leper. Lho, ngono kuwi. Kok mulih entuk tikus. Lah kok padake elang lho. Gagak. Kok gagak piye to lah? Kula dehidrasi kula mimirin nggih. Tenan ngate digaweke omahan karo para kadang-kadang petani. Aduh, mbok menawa Mbak Mimi dolan. Yang luar biasa lho, saat atasnya pun suwek tetap semangat lho. Iya. Tuwek kok suwek. Nggih, sik iki diratani kabeh. Niki wonten sing Kusuma Wijaya. Yo, Mbak Kristin, Mbak Rina Candi Ayu, Mbak Citra Margareta, tuwin Mbak Tiara. Yo, Mbak nggih. Anggita Cindelela. Ah. Oh. Mboten enten. Betul. Daftarnya pindah tadi. Ganti gitu. Pirang-pirang ke sing nang ngarep. Tari apa Mbak Tari apa sama Ya sekono diganti ke apa kono. Anu wis diganti wis dicorek. Monggo sinten? Mbak Kristin, Mbak Rina, Mbak Candi Ayu, Mbak Citra Margareta. Nggih. Nggih. Monggo kali Mbak Tiara mriki Kusuma Wijaya. Nggih. Kusuma Wijaya diaturke panjenengan kali kula pripun nggih? Pulang no. Oh, iya. Mandap no ya. Mantap. Ya, nggih. Kusuma Wijaya. Ayo. Mantap madang. Diatur ya. Nek nangene ndara kendel-kendel nek Anda. Monggo. Iki ditambahi Mbak Winanti nggih. Monggo nderek, pokoke kabeh diratani. Pun kula manut mawon. Iki rak lagi 50 sok iki bakal 200 lho. Nggih. Nggih, bareng asar kudu wis wiwit wayangan. Dadi nggih. Monggo ayo, monggo diaturke Kusuma Wijaya. Nggih. Manut garapane, Cok. Monggo. Monggo yuk.
Terima kasih, matur nuwun. Kudu maju ya, Gong. Oke, nggih. Nggih. Halo Mbak Apri. Nggih, Mas Petro. Nggih. Menika sampun sowan Nggih. Gangsal Widodari Gangsal Widyawati. Widodari. Lagunipun Kusuma Wijaya. Oh, ya. Made in Cawas, made in Kemalang, made in Cawas. Karanggawa. Nggawa. Oh, luar biasa. Rata ya. Rata. Rata menika, nggih. Ah, nggih. Nah, menika salajengipun sinten? Menika lagunipun menapa? Lagunipun Ninggal Katresnan. Ninggal katresnan, Tru. Sapa Gong? Iki ana Mbak Ria Pamukas. Ah, Mbak Ria Mbayar. Karo Mbak Yuni. Cawas. Nggih, kalian Mbak Lamsih, kalian Giring. Bu Kumala. Buku malang Gangsar. Nggih, kalian Mbak Puni Sastra. Mbak Mumpuni. Oh, Mbak Mumpuni. Oh, nggih. Nggih. Monggo diaturi jumeneng. Ayo, diaturi jumeneng kaya apa? Suara suling komandang swarane. Yo! Lek, Nggih. sliramu ket mau ki dirasani kalih Bu Dewi lho. Bu Dewi nggih. Oh, Bu Dewi Mbak Mulya. bilih kersakaken lagun menapa, Bu? Kula kang sowan mriku menapa? Gus ya. Ah, sowan kowe kudu nyedak karo Bu Nih, Dewi. amargi menika Bapak tasih dinas wonten Kalimantan, dados mboten saged kondur ngestren. Nggih. Nah, Sekedap nggih. iya Mbok nyalami Mbokne suwe ra ketemu lah. Ndak Gusti Allah. Alah Gusti Allah. Alon-alon lho, Lek. Iya dalah. Bu sukem kula. Ngersakaken menapa? Sukeme anak karo wong tuwa ra anjir, Bu nah wis kertas. Nggih, mboten nyuwun nek diparingi nggih alhamdulillah matur nuwun. Wah, Kena nggo kasinden Klaten apa ngerti ya, Jes? Endinge kok. endinge. Ini ya tetep ora tegel kok, Ya ra Lek. tegel. Oh nggih. Ya Allah, Pri. Apa? 5 yuta nggo sinden-sinden matur Wah. nuwun. Wah, tepuk tangan, tepuk tangan. Terima kasih, matur nuwun. 5 juta untuk sinden-sinden. Iki aja gage nggo piknik ya kok. Piknik tak goleke donatur sik ya iki kok nggo kasih ngono ya aja nek ana event nggo tuku seragam ngono malah matuk to. Wis kene nek oleh bali. Nggo sinden kok perempuan ya suwe hati nurani perempuan kok kosek engko tak goleke iguh meneh. Sembah nuwun nggih Bu berkah. Salam kagem Bapak nggih. Nggih. Oh, 5 juta cash untuk sinden-sinden. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Kowe wis nunjuk bendahara sindan dong ya, Jas. Bendarane Dek Tata karo. Oh, Dek Tata oh ya. Kosek meneng kosek tak egoke mbok iki kok wis. Wis tok bathi tratak bareng to kowe San. Tratake ora bayaran. Oh, mboten to? Mboten. Los. Sembah nuwun nggih Bu, berkah nggih Bu. Matur nuwun Bu Dewi. Nggih. Matur sembah Ini nuwun. ngagunipun ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Sampun ready menika. Monggo dipun aturaken ninggal katresnan. Monggo. Matur nuwun. Mbak nuwun ibu-ibu. Nah, wonten Mbak Kumala Gangsar. Garwanipun Ki Gangsar. Nggih. Wah, Pak De Gangsar mau risik kok. Nggih, mau nggih mirsani kok. Nggih, tombok kangen ngoten. Ya sehat Pak De. Lah iki lek nabuh diwakili putrane. Baik. Digalih lah menang. Nggih. Nah. Niki ngeten, Mbak. Nggih, pripun Mas Niki Petro? umpama lho. Nggih. Umpama niki lagune apa Gubuk Asmara Mas Boim kon munggah ngono. Wah,
luar biasa niku. Dadi iki ya nyuwun sewu gen pirsa. Oh, sing jenenge Mas Boim iki sing endi to? Sing kagungan teratak panggung sing hebat. Mergo Mas Bayu iki mau karo Mas Tantut nyebut Mas Boim mbok menawa sing pirsani iki urung pirsa. Oh, Mas Boim iki cah apa yaine? Yane cakrak gagah gede ndek. Iya. Nggih. Yo Mas Boim diaturi. Mas Boim, monggo. Yo. Mas Boim, niki nek sing ngaturi kula kalih panjenengan niku mboten kodal. Kersanipun sing ngaturi pusat, Mas Bayu jenengan ngaturi Mas Boim. Yo diaturi munggah diserampatke, Tru. Mas Boim. Ah, nggih. Minta mriki. Nggih. Apa bubar saiki nek ora Iya. Mas Boim, wah. Yo. Serampat nggih. Yo, diserampatke. Yo. Yo Lewi, yo Mas. Yo Lewi. Cinta. Yo, bangsa Mas Boim. Ayo yo. Para kadang dalang tepuk tangan ngagem Mas Boim, Cok. Ya, jan jogetane hebat. Tur nuwun lho Mas Boim. Niki wau lek akan munggah sinten? Kok liakon le paring dawuh. Dawuh lho, Mas Bayu Aji. Oh, Mas Bayu. Pak Iya. dalang bahasane le aken. Mboten kok Mas Ingkang Teh. paring dawuh sinten? Nah, mayang adik kula kabeh kok soalé. Wow. Oh, niki kan sak uyah-uyahku kabeh. Wah, wong loro niku isih seneng-senenge mayang. Niki mengke bubare jam pinten? Jam 4. Nggih. Wong loro niku isih seneng-senenge mayang. Mang tonton niki mengke lak bubare jam 4. Sing penting lakone ora celeng gumalung. Nggih, Mas Boim badhe anu matur napa kalian sedaya para lenggah. Nggih, matur nuwun kekompakanipun guyub dalang Klaten. Nggih, matur mawon. Mugi-mugi guyub rukunipun kadang dalang menika boten luntur ning saya meningkat, saya meningkat. Amin. Amin. Ingkang baken pusat menika selalu mendukung, wah alhamdulillah. Weh. Nah, matur sembah nuwun nggih Mas ratakipun. Sinaos ora dibocor sithik ning luar biasa kok niki. Halo. Iki kenapa lu? Kon ngopo? Niki wonten lagu Gubuk Asmara. Sampai joget no dijogeti cara anu kok Jawa Timuran ditulung agung ki ya iso. Mas Boim sanjange ngendang. Mas sanjange ngendang. Ampun ae sing ra tegel adi-adine apa ngendang apik-apik. Nggih kula titip peling kalih pemerintah Mas Halu kalih Mas Weh, Bapak. dirungokke sik titip apa? Meling apa? Meling apa? Meling mbahmu kuwi. Tak sekak nesu kok. Mboten niki anu, mugi-mugi wayangan kados ngeten menika dipun agendakan pendak taun. Ingkang kalih menawi mapanipun wonten RSPD menika tempat kagem Slasa Kliwon. Mbok menawi mengke saged napa nggih? Enten kamar mandine umum wonten mriku. Dadose ingkang pamirsa menapa pengrawit menika badhe pipis menika mboten antri kathah.
Lagi cocok to Bapak-bapak? Nah, ingkang angka kalih kula nyuwun cop-copan ten nggen masjid mriku. Kok melingi Penjalukane kok akeh men. Wah nggih niki kagem anu kok. Oke, nggih. Kagem pelistrikan to nggih. Nggih. Mangke saged disikapi Mas Boim. Nggih. Pun nggih. Nggih. Bawa sik Bubu Kasmara. Kula nyuwun kanca. Nah, menika enten bintang tamu saking Jawa Timur Pak Bak. Wah. Nah, Nggih. ajeng duet kalih kula niki mengke. Waduh. Kalih nyuwun tulung anu sinten Pak Kangko, mumpung menika. Wih, Mas Kangko rampuh. Nggih no. Matur sembah nuwun, ya. Monggo Mas Kangko. Iya. Duet karo Pak Bak lucu iki lho. Yuk, mangga yuk mataramke yuk, mangga. Monggo Mas Kangko pinarak wonten panggungan. Wilujeng dalu Mas Kangko, Pak Bak. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Matur nuwun nglunggaraken wekdalipun, Mas. Nggih, nggih. Anu Mas Jalu, Nggih. Mas Gatot Nggih, kaliyan Mas. kanca Nggih. pepunden. Nggih. Kula nderek napa nggih silaturahmi kemawon. Nggih. Boten badhe pripun-pripun wong nyatanipun Klaten menika sampun kajuara bilih Gudange seni. kepara nyata. Ah iya. Kula ingkang saking seberang Jawi Wetan nderek manunggal nderek gabung kalian para kanca-kanca. Nggih, matur sembah nuwun. Golek janten ning pinggir sumur, warga iki. Klaten mugi panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Golek janten ditaleni kawat, warga Klaten mugi pinaringan sehat. Amin Allahumma. Amin. Nah, aku wis saiki kono. Pak, aku dudu dagelan, Pak. Nah, ndang to. Nah. Tak ajari. Jadi sepelane kudu ABC. Tak ajari. Tuku tahu karo arit. Nah. Alah aku tinta iki. Ora lho, tuku tahu karo arit. Tuku tahu karo arek. Mas Bayu. Mas Bayu. Aku njaluk duit. Gak iki. Aja to Pak Bak. Iki anu wae, apa jenenge? Formalitas. Formal. Iya. Aku cocok jak banyak. Tak omongi Mas. Sampean kudu. Lek ngomongi sing genah. Tenan iki tenan. Iki puji syukur ngarsa Gusti. Gusti sinten? Ya Gusti Allah ndak kecubi nawa. Aduh genah kira ya. Nggih. Iki Mas Boim lha iki bocahe iso duwe panggung kaya ngene iki lek nglumpuke jaman melok sampean piye. Nah, nggih. Iki klumpuk-klumpuk ngantek duwe kaya ngene. Kowe kudu matur suwun lho Im. Melok Mas Kangko. Kayak melok apa dipecat kowe? Nggih niku wau lagunipun Gubuk Asmara Mas. Sing penting awake dhewe pun ngetok. Nggih. Ngoten mawon. Guyubi mawon. Nggih no. Ora parian. Mboten. Pak izin aku, Pak. Lah isin kok maju. Ha dikira lahir ki mau mbok iki senengane. Aku wis penak jagongan karo lahir ning kono. Nggih. Kangen-kangenan nggih. Anu alam-alaman ya Mas. Nggih. Lagunipun Gubuk Asmara. Nggih. Nggih. Ya betul sak kemprang ya bawa to, Mas. Pak Yogi bawa. Ah, nggih. Napa Pak Kangko nggih bawa? Mboten. Ya wong loro to ya. Aku ki tembang apa-apa apal, kata-kata sing apal iki. Bisik-bisik ana ya, Mbak. Sing apik tenan tembang. Ki Klaten ki dalang angger cek suarane. Lah iya to Mas, pancen kene gudangi seni kok. Pak Tantut suaranya juga luar biasa. Pak Bayu kaya apa? Urung liyane. Dadi nganti kleru ngisi-ngisi. Isin no. Kok nganggo kuwi barang to? Jadi gak ndagel. Jadi gak dituruti nesu. Aku lho wong kenceng, aku wong serius kok bodak ndagel. Aku tak karo jagongan karo Pak Tantut. Saya kan padha asli anu ngetane ya Jawa Timur. Pocongnya Mas, pocong. Mangga. Persiapan Mbak Winanti, Mbak Tini Prabowo, Mbak Evita Warma, Mbak Sinta Trindisi, Mbak Maya. Nggih, mangga. Lingkaran ingkur. Nah, tepuk tangan, Cok. Jangan tepuk tangan. Loh,
Ayo. Lah napa? Jangan tepuk tangan. Lah kenapa to? Apa arti tepuk tangan? Yo. Sing ditu kuwi. Alah. Gak aku nang ngentahi. Wis sesuk kok kaya iki to suwe. Ketularan kene mesti. Kok aja dak sampean udah gelane dintahi kok. Omongi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Monggo Pak Kangko. Mboten jenengan mawon. Ya ampun. Kata-katanya apa, Mbak? Pripun? Kata-kata. Kata-kata babagan apa lho? Lo tak uampung ya. Lingsem yen kemutan. Lingsem yen kemutan. Mbak Winanti, Mbak Tini, Mbak Evita. Mbak Winanti digantos Mbak Evita Warma. Oh iya. Pak Kangko mbok sekedhik mawon. Mboten. Lelapahan Kang Kawuri ngoten. Lelampahan Kang Kawuri. Lelapahan Kang Kawuri. Yai. Sithike mahal. Awon. Nah, lega ya nih. Prateng wismo si Kudu kuwi, Pak. Oh, tutu. Apa? Tak dilatih bathukmu, gila ora. Wis bajar. Ya Allah, Pak. Hei, putong bajil. Kangko murang toto. Ya jirut. Kancamu yang ini lho. Pak Tandut, kagungan korek jes Pak Tandut. Ora nganggo kuwi. Somuruh. Ora nganggo kuwi. Jangkrik. Ora nganggo kuwi. Nek kok Kayak gundul iki budak. Ya jingo. lah kok kula kok bayangke kendil ya, Pak. Kok kendil. Kok gendil piye? Iki ngono tahu bulat. Drakoten, Lek. Kepala bukan sekedar kepala. Iki korek sapa jangkrik? Iso nggawa korek barenge apa? Iki sing enek rambuté. Oh Jawa Timur kok nggih. Ora Jawa Timur. Sing enek rambuté. Oleh murup bias muni Wah, apa Jawa jenenge? Timur kok. Medion kok. Genine murup. Ah. Medya nok lele. Sesuk tak gundul sih aku. Lu ngobong tenan ngawur. Titik to Pak. Rene iki ndelok wayang lho. Ora ngobong ndas. Mengke nek kobong kersane enten kobong. Iya. Ora apa-apa cengel mamoh. Oh, sirah dibong ora apa-apa. Aja korek. Apa? Langsung las lho nek anu. Oh, Kok rumangsaku. Ya, kari dhewe. Tresno tulus. Kok ngengkel iki kancane iki. Tresno tulus nadyan engku bekas moro. Yo, Ibu-ibu Presiden, persiapan monggo. Lumayan Nduk Warma, Putini, Monggo. Bu Sinta. Matur nuwun, Mbak Winanti. Ya, monggo yuk, bubuk asmara. Oke, yuk. Iya, monggo ibu-ibu. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, Terlena ku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Ku
kasih. Ingkang dereng sowan sapa Esen? Oh nggih, sinten Mbak? Bisa Disisah. dirampung sisan. Sisihake lho. Sing sisih kono Mbak. Iya kene anu. Anggita Valen. Oh nggih, Mbak Agita. Monggo Mas Dalu sinten Mbak Tika mawon. Ontoseno. Mbak Tika, Mbak Endah, Mbak Agita, Mbak Tari. Lali janjine. Monggo. Iya.